Gak ero. Gobok ijo. Sekat meluncur nang gobok ijo. Nunggu pelampung kelem. Sepi sekat teko sekat nyegur. Ndi? Apa? Jangkrik. Jangkrik. Wadah. Dur. Kita sing gondol ket mang. Top ae. Ayo tak ipet nang top ae. Hah? Santuy. Ndi wae. Iki bolo. Lu bolo disasar secara bolo. Masak lah muduna. Awas. Miber. Iwak nakal. Oh, bolo. Jam-jame lapar iki. Hapiro? Wong nyari. Oh. Wis. Konsumsi tok iki wis. Wong nyari bolo. Mancing nang tengah iki mau. Berarti sing rada gede titik. Iki sing puke ngger. Lho, coplok dhewe, durung dicoplok dhewe. Yo. Ya, langsung double strike. Gerak. Barangnya bos. Sak mene-mene bos. Bos. Arek iki kok oleh rada gede bos. Olehku kok sak cuwil bos. Ada sing 3 kilo baru kena. Jarine rata sak kilo pendukur ya. Takbiran bos. Oke, kayak makan. Kayak panggangan. Lumayan. Duh. Takbiran. Oke. Lanjut bulannya wis mudhun lho. Ndir. Kan perlawanan ini. Karo. Labi-labi ta. Lho. 9. Hah? Iya, 9. Aduh. Karena kena sangkatan gini. Loh, 9 cuk. Ono ta iki? Iki buktine ono ngene. Ya, awas patile lho. Detik 9 cuk. 9 cur. Delok entar awas patile cur. Wis katok dawa ngene sih. Ya apa bos tambah ono 9 iki bos. Loh 9 lho ono patile. Ya. Ya. Pancing bola nang tambah oleh 9. Ndi. Oh, 9 dah. 9 mana dah? Cuk, 9 mana? Loh, kotok tuh. Dukang. Iki dukang iki. Nek mang 9 ya iki dukang. Sik kene. No, tak ngene kedawe ini. Ya Allah, rezeki ini penyelamat ikan malam-malam. Oh, mau ini lur. Loh.
Gaya kacang. Kono iwak wedi kabeh lamun putih cuk. Cece sih wong aku video. Antol ya. Apa itu? Wak pelak iki. Barang mundi rasa jaher. Konsumsi, Bos. Aduh. Ngono iku. Wak cepret. Oleh wak cepret. Jong senenganmu jong iki jong. Lon sakmene jong. Cepret iki wak cepret, Lon, Jong. rong nyari jong. Allah. Alhamdulillah. Mulai bos. Bulat ya bos. Cukil men bos. Lumayan bos. Tuh. Tutore es. Ndi liane? Tutore es. Dono es gitu mana. Kendi. Boleh. Enak. Iki dah. Lu. Es. Jam jarum gitu. Duh. Ya wes rek. Oke wes. Kira. Laporan selesai. Hasil akhir jam ngantuk tangi kepadangan dibuka sengenge. Tuh. Hah? Buka sengenge. Kita turun kene digerayai wong. Nah, aku turun kene dibuka sengenge. Salah. OTW.